Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasih ing Sang Kristus Yesus, pinagi malih wonten ing panyuraos ingkang ing enjing menika sampun ngancik bab 2 utawi 20 ingkang mawi irah-irahan Facebook kang suci. Semoga sami midhangetaken kanthi pratitis. Bab 20 Facebook kang suci. Agama duwe panggonan kang mligi, solah kang mligi, lan wanci kang mligi uga kanggo ndedonga. Dadi kanggone wong akeh, pandonga iku kewajiban agama kang kudu dilakoni supaya bisa nyenengake Gusti Allah. Gusti Allah ora maringake agama marang awake dhewe, nanging Gusti Allah maringake pepulih sesambungan ing antarane awake dhewe lan panjenengane lumantar Gusti Yesus Kristus. Sesambungan iku mesti dikanteni kelawan wawan rembug, lan mestine awake dhewe seneng yen caturan kelawan kanca utawa katresnane awake dhewe. Nalika wawan rembug iku ora kudu tansah manggon ing panggonan tinamtu. Awake dhewe ora kudu nganggo rancangan omongan, awit jenenge omongan marang pacangan utawa kanca dudu kewajiban, nanging mat-matan kang kepenak, awit iku wong kang padha awake dhewe tresnani. Ayo padha ajar wawan rembug lan caturan kelawan Gusti Allah, dudu amarga kewajiban, nanging salah sawijining rasa kepenak kang dikarepake. Awit tresnane Gusti Allah marang awake dhewe lan uga awake dhewe tresnani panjenengane. Padha tresna tinresnanan. Nanging padha dieling, Gusti Allah iku dudu sakbaene kanca. Minangka wong ketimuran, awake dhewe diajari ngajeni marang priyayi sepuh. Mulane, nalika awake dhewe wawan rembug kelawan piyari sepuh, awake dhewe nindakake kelawan rasa hormat. Awake dhewe bakal ngati-ngati enggone maturake asmane lan kalungguhane. Awake dhewe ora kena ngomong sakenane wae. Nanging tumindak iki ora gawe awake dhewe ewuh lawan rembug lawan piyayi sepuh iku. Mengkono uga nalika awake dhewe ndedonga marang Gusti Allah. Akeh-akeh agama mulangake yen Gusti Allah iku ngaluk-aluk adoh ing swarga. Panemu iki ketemu ing akal. Awit Gusti Allah iku sak temene agung lan suci. Swarga iku daleme Gusti Allah. Nanging Alkitab uga ngandhakake yen Sang Kristus gesang ing wong-wong kang nampa panjenengane minangka juru slamet pribadi. Bisa kawaca ing Galati bab 2 ayat 20. Babagan iki ngluwihi nalare manungsa kang winates. Nanging tumrape Gusti Allah bisa banget yen kersa dedalem ing swarga lan bebarengan uga ing batine awake dhewe. Kenapa Gusti Yesus kersa dedalem ana ing atine awake dhewe? Apa ora swarga iku luwih becik tinimbang awake dhewe? Alkitab ngandhakake yen Gusti Allah iku katresnan. Ing surat Yohanan kang sepisan bab 4 ayat 8 ngandhakake Gusti Allah iku katresnan. Salah sawijining tandha kang khas saka katresnan iku anane krentek kang gedhe supaya bisa tansah cedhak karo kang ditresnani. Alkitab ngandhakake yen Gusti Allah nresnani awake dhewe saka Yohanan bab 3 ayat 16. Mulane panjenengane tansah cedhak marang awake dhewe. Alasan liyane kenapa awake dhewe pengin cedhak lawan katresnane awake dhewe, yaiku supaya awake dhewe bisa tansah ngrasakake sambung raket. Tentu wae luwih becik yen awake dhewe bisa adu arep tinimbang omong mung lewat telepon. Iku sebabe akeh kafe-kafe lan panggon tongkrongan kang dibuka ana ing saben kutha supaya antarane kanca bisa ketemon lan andumsih. Sang Kristus gesang ing awake dhewe. Satemah awake dhewe bisa wawan rembug kelawan panjenengane sacara mardika lan tanpa pedhot. Umume
barang-barang sepele arang-arang diomongake nalika teleponan. Nalika jagongan lan ngopi bebarengan, awake dhewe bisa ngomongake werna-werna marang kanca-kanca. Alkitab ngandhakake, aja kendhat anggonmu ndedonga. Iku ana ing surat Tesalonika ingkang sepisanan bab 5 ayat 17. Gusti Yesus tansah ngersakake wawan rembug lawan awake dhewe lumantar pandonga. Apa wae bisa diunjukake ing pandonga. Nalika awake dhewe wis ngrasake angin paringane Gusti Allah kang midit, mulane awake dhewe kudu andhem kabagyan marang Gusti. Awake dhewe kudu ngaturake panuwun marang panjenengane nalika angkot kang dienteni teka pas karo wancine. Awake dhewe kudu ngaku dosa-dosane awake dhewe nalika tumindak salah. Awake dhewe kudu nelakake rasa wedi asih marang panjenengane nalika ana pacoban. Awake dhewe kudu nyuwun pitulungan marang panjenengane nalika ngadepi panggoda. Awake dhewe bisa ndedonga kapan wae ana ngendi wae kanthi swara utawa mung batin. Akeh agama kang mulangake donga iku tegese atur priksa babagan kebutuhane awake dhewe marang Gusti Allah. Iki dadi pangerten kang kleru, awit Gusti Allah iku maha pirsa. Gusti Allah ora butuh dicaosi pirsa. Akeh wong kang ndedonga lan ngarep-arep supaya Gusti bisa malih penggalihe. Dheweke ndedonga supaya Gusti Allah luwih becik lan luwih murah ati marang dheweke. Iki pandonga kang kleru. Awit sak temene Gusti Allah iku wis nresnani lan blaba lomo. Ora perlu awake dhewe gawe Gusti Allah luwih lomo. Gusti Allah wis pirsa apa kang paling becik kanggo awake dhewe. Gusti Allah uga ngersakake supaya awake dhewe antuk kang paling becik. Yen mengkono, apa alesane awake dhewe kudu ndedonga? Pandonga iku kanggo kabecikane awake dhewe. Pandonga iku njalari awake dhewe ngerti yen sejatine awake dhewe gumantung ing Gusti Allah. Pandongane awake dhewe iku ndadekake awake dhewe andhap asor. Pandonga ngelingake yen sejatine awake dhewe iku tanpa daya lan butuh mitra. Satemene wong kang kumalungkung iku kang rumangsani bisa urip tanpa Gusti. Mulane lumantar pandonga, atine awake dhewe kapernahake marang ati kang andhap asor. Pandonga ngelingake awake dhewe marang kamurahane Gusti Allah. Ebo cedhak lan perduline Gusti Allah marang awake dhewe. Pangerten iki wigati, krana akeh kang duwe pikiran yen Gusti Allah iku ado lan mung gagas marang babagan-babagan kang penting lan gedhe. Umume, kancane awake dhewe iku bisa repot lan ora mesti cedhak marang awake dhewe. Sejene iku, ora saben wayah awake dhewe bisa wawan rembug marang kancane awake dhewe. Mulane, awake dhewe wawan rembug lumantar Facebook. Mengkono uga tetunggilane awake dhewe marang Sang Kristus. Sang Kristus gesang sakjroning awake dhewe. Mulane, awake dhewe bisa tansah wawan rembug marang panjenengane ora mandeng wayah. Gusti Allah wis ngripta cara wawan rembug kang gampang sedurunge ana Facebook. Nanging ora akeh kang migunakake Facebook suci iki. Pandonga iku Facebooke awake dhewe kelawan Gusti Allah. Ukara kang endah ing dina iki yaiku wawan rembug lawan Gusti Allah iku dudu kewajiban. Nanging sawijining kamarman, awit awake dhewe bisa tresna tinresnanan. Mekaten panyuraos ing enjang menika pinanggih malih ing panyuraos ing benjing-enjing. Ampun kesupen benjing-enjing menika panyuraos ingkang paling pungkasan. Dados para sedherek ampun nglirwakaken, ampun nilar. Awit benjing-enjing ing bab selikur menika panyuraos ingkang pungkasan.
Mugi Gusti tansah berkahi panjenengan.